Kengan jok saking wiyati sini ini wonten pamjen anggih timur pasir banjal pendhita Durna ngamisaken Kowadya Balapura yen to kacandra mila gajah wijel saking wonten
aja nityarsa madangi jagat Surya kang munguk-munguk wijil sampun saking guna Para kang sidra hanaye karya Ana tembe sabda mata dumpina cara Aman durna kulungsung werta-werti Ingkang putra guna keling Tirta-lata nyaduk jauh Karpa marwa nyaduk jauh Naryo nyaduk jauh Oh gak bisa monggo yudo menyusu Wong niku nek gila-gila monggo gak lancar Menyeng Ora bukti lungoke Rasa do lewel-lewel Ngomong kok lewel-lewel Gelagap dikujuk manyar-manyar Anak-anakku Kurawa Mundi dawuh saka rakamu akhir Duryudana ing supaya Uduri pamanmu Adijuna ingin supaya ngawat-ngawati mbok menawa Adijuni anggone boyong Baladewa mengko bodho kalani nah pramila iku kowe padha tata-tata Mbok menawa Baladewa beguguk utawaton rubutan sak kancang-kancang Kurawa yen perlu Baladewa telikung tangane krincong sikile Napa kinten-kinten Kurawa wonten ingin matur dhumateng Koko Baladewa Pak Baladewa makin menawi uga Kula tak trima meneng mawon. Kula gadri. Lah iki jo beci. Ora ndek puno nek latihan. Ngempeng. Nek tekan kene. Mbok ijo kaya Lombong aku pawitan iki mental. Goblok akeh mental kuat. Ngoten niku nek cara kula nek Baladewa niku enak. Lah saja melu-melu. Kakang Duryudana lek melu-melu. Kakang Duryudana juga udah melu-melu. Kula mboten melu-melu. Wong ketok ilmu jiri kok dadi manah. Cuman tok usul barang. Iki pokok iki mengko sing bakal saguh nyekel karo Baladewa putra angkate Rama Gendhan Surya Wasesa. Mula kula padha pacak baris pendhem sak mangsa Baladewa kecekel mung kali rincung sikile lan tangane. Wis akeh dawuh. Mulai sampun kecekel kok watu, Mbak. Bukane boten tandingi ijen namung Koko Baladewa Wah sagak rincung tanganipun Baladewa. Kowe padha pacak bari pendhem ya sakit jauh. Satemong ayo ditemoni.
macan mudeng songkong gunung manut ning tirta lumambah ing samudra laya manebak manau cang singo bareng kok dicatat di waduh adikku di Simo Pracono kita kendau Koko Prabu Desa Wasiso iki bak boleh bakal tak cetok yang perlu bakal tak siksa ana sak mengono glagak tinunu lajeng kersanipun yen mengko bolo wis kecekel tanganku tak siksa tak lebokke ana alas mungko turu jagane sak mangsa-mangsa ana pawongan sing kepengin nulungi karo Baladewa undurna yen pendukung rawatun yen perlu malah sirnano babar pisan nyewaken jauh nggon kepala dari tenggo wonten kono gagas niku. Ngono jae. Boten badhe paling menika
Paman durung sampun pagi jatuh kula. Wancak cuma nyaman nggih. Lajeng kados pundi? Paman Surya niku boyo bolo dereng wonten kabul kajalanipun nggih. Pramila dipun tegok kemawon. Kados menapa menika mangke? Maning kok menika malah boten bolo dewanipun. Rikala semanten lebak wonten Gangastru. Menika putra dewa sakadan niku kersa tandha tapanasta. Lilaken bumi Ngastina sidhar semangga. Nanging kedah tandha tapanasta lan bisa menika malah Bathara Kresna jalan. Kan saipun tak pemboyon Baladewa. Semakin jauh. Kudewok simbar jojoan wentesnya yang ser Kudewok simbar jojo Paman Arya Sekuni menika malah sampun saged timbul lan saged medal saking sedherek Binabrata Kraton Ndorowati. Nggih nggih. Kula tingali kok payus wadon sajak Pancawati. Kula tingali kok sajak kudu kok wonten Gatusro. Lan kados menyang dipun boyong Baladewa. Dipun dijuni anggenipun boyong Baladewa. Zaman itu rasane lucu. Usulane kok diboten wonten ginanipun. Dasaripun panjenengan kok pendhita pun boten dados pendhita ateges panjenengan boten gadah kewenangan napa-napa. Lajan panjenengan menika rombongan kula ning boten gadah kewenangan napa-napa. Munang penerus iki bener-bener Mas. Ngoten ta. Nggih. Dipun wis boten napa-napa. Pertama Loro diterima-terimake awake dadi santat. Ning bener-bener nggih, boten napa-napa. nyekit nek omongan iki dipuni. Diterima-terimake ya pertama sing sabar. Nggih. Bapak ngerti kowe iso dadi pengendang ulung. Nggih. Iki piye to ora guyu kita pale mulet temen. Wah. Lomba yang amplop apa ya? Sampeyan kok pasake jatuh ya. Nggih. Ah, niki ngeten mawon Kakang kula. Pripun dijuni? Gandeng sampean niku pun leren pun boten dados pendhita. Sampeyan kepengin junjung anak-anak kula mboten. Junjung anak-anak kados pundi karepe sampean?
ini supados nyepeng Baladewa kadang niku pun nesu niku Pak Baladewa. Pun ngendhak kula kula pun rada lara niku. Cobi panjenengan Sotama supados nyepeng Baladewa upami saged nyepeng Baladewa mangke mboten sah. Nah melarat panjenengan badhe gadah kelebihan derajat mangkat aku saking Sotama gadah kelebihan saged nyepeng Baladewa mangke Sotama badhe kula maring kalebihan kula menika mati. Ini menang menapa kemawon pun ngeten yen saged nyepeng Baladewa boten perlu ngagem ijazah menapa-napa tak gadekke Nararaja dados penyanyi ajeng undang dados Durna saged jujur anak lanang. Oh nggih. Ane kinten-kinten Sotama mantun napa boten niku. Sotama loro. Kowe wani ora nyekel Baladewa? Kinten-kinten ini dadak wawasan niku bisa